Oh, bener. Mbak Endah. Sugeng dalu Mas Gading. Halo Mbak Indah. Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Indah. Mbak Sehono. Iya nak. Sehat. Amin sehat. Alhamdulillah. Kena sehat. Mbak Indah sehat. Pengestunipun Mbak Elisa. Lama tak jumpa. Lama tak jumpa lah. Kok Awak ngomongnya apa kalau kabar? coro Malaysia, wis tahu ning Malaysia ya. Ya wes. Nah. Oh, udah lama di sana. Lama. Nah. Oh, temenan sama Upin Ipin. Tak. Tak? Oh, sama Kak Ros. Tak Iya. juga. Tahu pun. Dia Ya, asli. sowan wonten Gamping Trianggung. Trianggung, Yes, nggih, Sugeng dalu. Nusupan. Nggih. Asli Sarawak kok kemudian ya. Hah? Sarawak, Sarawak. Malaysia. Malaysia. Nggih, Nggih. Mbak Indah niki wonten Pamundutan. pamundutan lali janjine. Cih. Iya. Nah, tapi dikasih bawa ya. Oh, bawa boleh. Iya, biar dengar. Bawa dong. ini pakai Coro mbako nggak? Temanggung. Ah? Kamu Bawa jual ini- tembakau? Aku bawa. Oh, bawa. Oh, bakonya yo garing gitu. Garing hitam. Ya. Ireng. Meritik gitu biasanya. Bakuku Nah, serintil namanya. Rajake wis tau nyulet kowe. Kalau diobong kemeritik. Heeh. Nah, kok reti Mas Gading? Lagi mbakku toh. Nek diobong Jajal kemeritik. mbakku nih mesti. aku apa piye? Wis tau durung? Lagi purun. Sok dolan Temanggung, Mas. Lagi. Tak kei mbako. Anggih purun. Ampek ora? Ampek. Mbako sing ampek niku sing larang lho, Mbah. Heeh. Oh, malah Nggih. yang ampak. Iya, yang jenenge serintil gitu loh. Oh, serintil. Tur Iya. bakone nglemek. Nggih. Ora garing. Anu lemet-lemet kan. Iya. Mbah. Apal aku. Nggih. Temanggung. Jadi ini mau bawanya ada beberapa, Mas Mordono Semarangan, apa mau bawa pembuatan Bawa Pak Geter? ya, yang Pak Geter Oke, saja. dino minggu sing tak tunda. Pak Kederaja. Bahasane ra delok dia. Purwareja apa Temanggung ya? Temanggung. Iya. Nyong Temanggung nyong. Oh iya. Nyong, Dek endi? Hah? Dek wong ndi? Aku megiri. Oh, Megiri. Ya apa? Deken, Nyong, Nggih. Cidor. Cidor. Cidor apa Cidor? Cidor ki yo wis ben. Oh, Tan Cidor kakak. Dina Minggu kang tak henti Ketok cendik-cendik kok nyentre-nyentre suarane. Hah? Suarane mah apik-apik rumah aku. lah ning kono kan Kok omahe cendik ning to kono. semene lah sing dhuwur sepinten? Oh ya wis ukuran ding ya. Tinamune ngaya wara. Ya suarane Mas Gading. Ya. Wah, Serak-serak basah. serak-serak basah. Iki nembe serak jan. Lagi. Anu kampeken dadine. Gara-gara kakean bako ya, Mbak. Iya. Acelarat gombel. Rotok-rotok ampek ngoten nggih. Ah iya. Monggo Mbak Elisa, kula dibantu no. Aku ikut. Iya. Oh iya. Mbak Indah ini anaknya berapa sih? Aku sudah 2. 2? Iya. Oh, tapi kok kelihatan muda banget sih. Apa ya sih? Iya, masih muda. Umur piro? Kayak seumuran ya? Iya, kayak. Mong lali janjine anane pijer semoyo. Bagian ini harus kemayu. Oke, Mayu. Kemayu kok kemayu. Mentel. Pinter golek alasan ngandar-andar angen duka
Suara apa? Kendangane juragane unicorn. Apa? Mas Kajurane? Lika. Hah? Mas Lika. Lah yo Mas Lika. Kiyomi. Yomi Unicorn Studio kan. Unicorn Studio. Masuk Mas Lika. Janjane kowe ning Doraemon, mari kamu. dina minggu sing tak kowe aja ngetahuan mangu nganti lingsir sengene ana kene aku nunggu gawe Gunawan Solo. tak SMS rambal yen tak telepon malam mbok pateni malah aku Janjane kowe ning gelagaku sajak tepiyane atiku sujana kowe kencan karo wanita liya Matur nuwun sampun. Ayo Kak, Lika. Tak bledek, tak bledek, tak bledek, tak bledek. Rangira jebul aku ora ngira Rangira jebul aku ora ngira yen kepethukmu ki ora ana ing dalange ora rasaku Ika Suhesti. kaya wong bingung Nggih sugeng dalu Pak Geteng Inggih, ayo dimaklumi karang bengi iki kanca-kanca warga laras kira akeh sing dadi dalang. Nggih. Sing biasane ngendang bengi iki ya mayang ning Mayang, Bantul. nggih. Sing ngendang Jaipong ya mayang ning Bantul. Ning bejo nang kene iki duwe cerak dulur Mas Lika kae, kedopo Mas Lika. pengendang Jaipong, Wah, didadak. pengendang Jatilan ning dilaras didadak pas selo. Matur nuwun ya Mas Lika. Wah, jan di anu wangi-wangi. Terus iki ya heeh Mas Kiswani bojone bintang tamu Bintang ning kono. tamu ning Dilalah garwane Mas Kiswan ya bintang tamu nang gone Mas Jumbo. Lah nggih Mbak Ayu. iki kok ora ngeterke kok malah ning kene golek duit dhewe piye iki? Ha pancen ngono kuwi kok.
Oh, senengane ngono kuwi ta. Sing penting etunge. Anak ngeterke sing wedok ora oleh popo. Nek ngene iki ora oleh etung. Nah, loro karo. Anange kok griseni. Isih ngendang wis oleh jatah amplop dhewe, gandeng sing mayang aku tetep njaluk jatah meneh. Oh, ngono. Njaluk fee. Kuwi durung mesti kok gandeng ya dijaluki fee kan. Aja gelem le. Duh, aja le. Nggo jajan dhewe lho, Le. Nggih niki wonten pamundutan. Pedang kuning digawani ya Mbak Elisa karo Mbak Nggih. Ika. Ya. Aku nggih sing. Ora, Pak Dukuh. Ampun ngoten to, iya. Mbah. Pripun jenengan pun sehat? Alhamdulillah pangestu sehat. Nggih, Amin, mugi-mugi ya. sehat terus ya, Mbah Amin. ya. Amin. Wis didohke saka penyakit apa-apa. Iya, amin. Heeh, momong anak putu. Heeh. Momong aku barang gelem ora? Wah, oke seneng le. Tak bawa nggih. Heeh. Ae lah talah. Nadyan wujuh temong paksi Suarane pulen. Nggih. Berase apik. Parle panen alus manis toremrak ati wasuwinggan kula Ning Iya, ya. Mbah. Nek ditembangke ngene iki piye rasane? Wah, ayem nambahi sehat. Nambahi sehat ya. Ale nengkuk-nengkuk iki lho. Lah iya direwangi naik gunung turun gunung iki kan adoh impor saka luar negeri. Jauh. Saka lor Australia. Ayo iki dhuwurku. Lah di Dhuwurku. Ngerti apa daleme Mbak Ika ngendi? Heh? Ngerti apa daleme Mbak Ika ngendi? Gunung Kidul, Ayo Gunung Kidule ngendi? Wonosari. Ayo Wonosari ki rak kutha. Heeh. Ayo tegese asale Mbak Ika ki Gunung Desane. Kidul pernah ngendi ngono lho. pernae. Endi sari-sari kae? Sari apa? Sari rapet. Alah kok sari rapet. Tanjung Sari. Tanjung Sari. Ning ya kuwi seksine Mbak Elisa kuwi perjuangane gedhe lho. Lah, Nalika nggih. nderekke almarhum Gesena Nugroho ki saka Tanjung Sari Medun ki mbiyen nyopir dhewe terus lho. Iya dong. Ah saiki wis tenang ana sing ngeterke, ana sing ngancani. Wah, Wes, Alhamdulillah. dadi kurang nyaman. Lah kok ngono? Ora apa-apa. Maksudnya kurang nyaman pripun? Tegese ra omong-omongan wae nang dalan kok. Oh, Wes ayo terus. goleki si podang jana Iki sedulure iki tanggaku kok ya. nggih Gitu Mbak Ika. leres tangga ngendi to? Wah lah kursa RT. Oh sa RT to. Ibu bunga atiku nyanding bisa dadi tombo yo kek lagune nok ben dikancani karo Mbak Elisa karo Mbah Selno ben melu joget. Yuk. esuk awan neng omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mobeng miterang gonaku goleki
Pika. Sun pikat kulute Mbak Ika Suhasi selalu warga. Iya. sampun matur sembah Si nuwun. Mbak Mbak ning karaoke. Mending ngene iki kan budaya, ngono lho. Iki wing Nyuwun sewu tumehat. Pak Petro Nggih, sampun terus pundi, Pak? gantos busana menika Pak. Amboten Mboten napa-napa. dados menapa. Lah kowe katokan Mas aku ki sarungan Jan. Gek ra katokan kuwi malahan. Aku ngomong toh. Nyanyi bersama. Perahu layar kena, Iya. rondo kempling kena, Jadi. jambu alas Aku kena. diguyu Masri kalau. Lha apa-apa to? Apa, Pak? Yang rame-rame. Rondo kempling. Rondo berarti kali kempling. sinten? Kali Ya Mbak sama Elisa. saya. Ini Oke. cowoknya di dua-dua, berdua ya. Sip. Oh ya, Rondo wis kempling. rondo kempling tenan. Nah, niki padha derbuk. Nggih. Nek kula meneng sing muni nih Pak Ketua Panitia. Lah ya, Ning mengke malah terus. iren mangke. Pak Heru nyuwun kapunten kula munggah Pak Heru. Niki makanya urusan Elisa karo Pak Heru. Lah iya. Kok nek ana apa-apa tak balik rene neh. Beres. Urung tekan nggonku aku ngono. Oh, kok balik ning aku apa Pak Gandung. Siap. Oh ya, rondo wis rondo ya, kempling ya, kayaknya rondo kempling. Asal joget mboten niki Pak. Asal, monggo joget mawon. Ning Semarang Mas tuku gelang apa antengan susu malang amen rondo dijamin kempling. Kempling, Pak.
Ridho mawur mangawur-urahan tangaraning ajurit Guru gongso Paman Haryo. Wah, pripun niki Paman? Niki pendadaran siswa sekolah maupun ajeng diwiwiti. Nanging kula nyamaraken dhateng kesagetan adi-adi kula para Kurawa. Awit salaminipun pamulangan Kurawa niku mboten sami tegen mugen nampi bewu caling guru. Wah. Iki Pak niki. Sekedhap kali niki Bapak ajeng anake ujian. Wongko durung padha apal lah. Kedap-kedip pisan. Mongko kula nggih mboten ate sinau. Ora tau gladen mesti biji kula mangke elek. Terus ora lulus pripun maniki? Dursasana menenga dhisik ya, Mir. Anggir Kurupati niki ingkang wigatos mangke Kurawa saged lulus pendadaran to, nggih. Niku ancas kula. Kurawa ampun nganti kewirangan nggih. Kula pun tanggap, Nger. Kakang Durna madhep paguron wonten Sukalima niku mapan wonten negari Ngastina, tegesipun menika wonge Kurawa. Pun ampun kuatos to, ampun kuatos. Kula sampun ngreka daya lan budidaya kok. Budidaya kados pundi, Paman? Inggih, Nger. Malah kula sampun manggi Kakang Durna ingkang suraosipun Kakang Durna supados ngeboti dhateng Kurawa. Lan Kakang Durna kula jondrot mawi kekucah brana picis. Istilahe kula sogok ngaten menika. Pokoke sogok penyogok. Pamriye supados Kakang Durna menika miyur penggalipun lajeng tetep belani ngeboti marang Kurawa. Tur malih menawi Kakang Durna menika mboten adil. Mboten adil yen anggenipun mulang menika mbanci nemban siladan, malah piyambakipun dipun cutat diusir mawon. Diusir saking negari Ngastina. Wah, kejem iki. Ora seneng aku sing kejem-kejem. Aku seneng sing kasar-kasar wae. Licik-licik iki. Nggih pun derek mawon lho. Nggih, Paman. Saniki lajeng prayoginipun kados pundi-pun, Nger? Saniki kula supados budal wonten Sukalima kanthi sikep gegamane ngayuda. Sur Kartomarma. Budal napa para Kurawa niki mistakaken dawuh, Paman. Enjing bidal kumuruh saking jroning praja. Angku ingkang bala kaswa prabusananira lir surya wedalir saka ing jalanidi rasa madangi jagat tumungo paning tak bocah ing kukir marabawang sumerat neng soroting sora mekolan gunung budal dina iki, Nger.
Nur pamit, Man. Ayo padha budal ger. Yo. iku saknyatane konjang seret winangun
Sritinon ing mananggilat busana maneka warna Pak Puspitenggu Dyono yang banjara sarwa Roma renggeng manik Narata Prabanya sumirat Prabanya kang sumirat nyaring deca kaliwaran lat sisiring dadet wimbo kekondom minggir katiuping maruta mondo sebaran mangambar gongas ngebeki jroning pasiwakan tandya anak-anakku Punta Sena Permadi Anggir Kurupati Dursasana lan kabeh wae ora tak beda-bedake Kurawa lan Pandhawa pancen sira kabeh tak timbali supaya sowan ana ngarsanipun bapa mapan iki pancen ana rembug wigati ingkang kudu tak andharake marang jeneng sira kabeh inggih lajeng cumadung dawuh Rama Premban Durna bapakku Durna guru kono dawuh mawa inggih wonten dawuh Bapa Premban nggih wonten dawuh Bapa Premban Bapa Pendhita ngene yo Ger ngene silent dirungokke lan kabeh wae iki pendadaran siswa saka 5 wis tumapak wancine sedhela meneh bakal tak ayati mula kabeh wae supaya padha samapta sawega lair lan batinmu
Nanging tetandingan iki mengko ana peraturane. Ana peraturane. Ana pernatane yaiku sepisan pendadaran iki dudu papan memungsuhan sejati. Nanging iki mung mligi kanggo dadar sepira undu-unduane nggone padha beguru lan sinau kaping 2. Sing melu iki ya mung siswa-siswa paguron saka 5. Liyane murid saka 5 ora kena melu. Tidak bisa ikut. Pokoknya kudu nganggo kalung panitia murid saka 5. Nah. Gambare torpedo jaran. Ya. 3. Dimenangke padha pamer keprigelan, kepinteran, kadigdayan lan ulah gegaman. 4 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. Nek gejala sripah ringan ora apa-apa, emang ngono kuwi tok. 5 adu karosan mung kudu ijen padha ijen. Ora kena keroyokan. Ora kena keroyokan. Kudu meh Kurawa cacahe 100 ngeroyok Pandhawa 5. Ora apik, ora apik, ora oleh. Kabeh kudu jujur, iki nomor 6. Ora kena goroh. 7. Nggone tetandingan yen sing siji wis rumangsa kalah. Ya wis, ning kono kuwi sing menang sing rasa menang. Sing rasa kalah ya ben kalah wae. Turun dari pepanggungan. Iki kok bahasane update men to iki? Update news iki. Rumah saku mbiyen Bapak Durna iki ora ngene iki sedurung kenal HP. Walu, gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa. Ora kena. Songo sadurunge padha tanding iki mengko ora kena mendem. Ha, yo. Ora kena ngombe minuman keras. Terus sana. Terus sana. Kowe iki kulino ngombe mengko pokoke ora kena ngombe lho ya ngerti. Paham kowe paham? Wah, paeti. Dewas tak cepak ya oplosan. Jebul ora oleh. Wah, wis gagal. Ora kena, Nger, ora kena. Nger, anak-anakku Kura lan Pandhawa, yen sekirane padha cetha ngene padha nampa dawuhku, iki mengko tumuli enggal padha tindakno. Mambek Sang Paramarta Tu pandhita kang wus limpat. Inggih. Kados sampun terwaca dawuh timbalanipun Bapak Guru. Ingkang mekaten nyuwun pamit nyuwun pangestu Bapak Resi. Wah, yo. Ngestoke dawuhmu aku ya nyuwun pamit Durna bapakku. Nadyan pun Permadi. Ugi nyuwun pamit nyuwun pangestu Bapak. Lho inggih nyuwun pamit. Lho inggih nyuwun pamit Bapak Durna. Anak-anakku kabeh ingkang padha surti ati-ati duga prayoga 3 lan aja padha nganti malang kabeh dawuhku. Sing hati-hati.
Permati. Sikrofala kang tumingal brangat campuh samya ngadale Permati dina iki ujian utawa pendadaran. Aku lan kowe ingkang sepisan munggah ana gelanggang payudan. Ayo. Kowe mungsuh karo aku tak teter sing dadi kadigdayanmu. Permati. Ya Kakang Kartomarma. Nanging kudu eling dawuhe Bapak Guru. Nggone perang ora kena ana sing nganti tumekaning pati. As. Perang kok edhok-edhok. Ngopo? Perang ya sing tenanan, mung kari Kartomarma apa Permadi sing menang. Yen ngono ayo tak ladeni Kakang Kartomarma.